Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Keri-Keri. Iki lho ndelok wedhuse Mas Andi. Lagi mana, Mas? Sitok tok. Lah kok malah bok panasne yo? Iki lho bolo anake. Umur sesasi sih. Jadi iki mau nang gone Mas Andi bolo aku. Iki mau aku nyuwun tulung saprol takon menakno Google AdSense ku. Soale tadi malam Google iki muncul. Iki lho sitok warnane apik sitoke warnane. Kok iso ngono ya warnane? Apik. Coklat piye ya? Apik warnane apik, Cah. Iki lho. Ya tak mandikan bar melahirkanku. Umur pira Mas seminggu? Minggu paling. Jane rada kene lho aja dipanasno. Tak kono kok. Iki dimandikan karo Mas Andi. Punya yo satu anake telu malahan. Iya wedhus sarte lho. Mas sing cilik yo aja to. Ya ngono kok kato tok. Sing cilik mesakno lho. Pral sing cilik pral. Iki lho bolo apik, Cah. Warnane apik sumpah coklate coklat. Coklat piye yo? Berabang itu. Apik lho. Putih gak putih, coklat gak coklat. Umur seminggu bolo. Lho arep neng ndi? Prol anaknya prol, aja anake. Mesakno. Masak kok. Tak telesi tok, Iki dimandikan bolo. Ning kok balik eneh wong arep mik kok. Ora metu. Wis kempot kok yo. Aku seneng sing iki lho warnane apik. Aku ku ya 500. Larangan pral. Lagi seminggu nukokne susu to yo. Lanang. Nggonku ke lanange loro edoke sitok. Tapi susune kok gak iso mentek ya? Lagi arep dibalekno bolo. Kono ning kono. Ning kono. Dipindah lho ayo. Ayo. Le. Rono ayo, kae lho yungmu. Metu kene. Kae. Ayo melok rono. Peh wangel blo kok. Kok iso? Ayo. Ayo kae lho mbokmu. Le malah gak gelem rono. Kae lho mbokmu. Ayo rono ayo. Ayo rono. Dikawar bolo. Wong dijujuhne malah rono lho. Hah? Lho. Lah ning ndi? Mati kita we. Seneni wae engko lha iki lho mau cilang bolo. Wis mau cilang nggih. Engko jelas bose nesu engko. Wis jelas ki. Nesu ki. Jelas ki engko.
Bahaya iki jelas iki. Goleki mochi, Bos. Pak anu biasane gak ada kok ning kene iki lho biasane. Goleki mochi lho, goleki kelincine. Ucul kelincine Mbak Anggi. Gak enak lho. Mochi ucul lho. Yang di kira-kira. Yang di Pral. Biasanya gak ada kok. Yang kene lho paling Pral. Tapi mudun. Wong ning ngisore wong gak gelem adoh kok. Cari mochi, Bro. Cari mochi. Ki enak lho. Mbuh ning ndi? Nek tintinge lho, biasa nang ngene lho. Sak teko aku. Mas Tommy ngomong lho, Mas Tommy. Niki lho, wis patut jane. Niki lho. Ini anake mbah dicolong nih. Bahaya Tommy wi. Piye Tom? Iki apane? Nek cara gawe ngono kuwi lho. Ya kempek angel ra kaprang. Omonganmu Tom. Kok iso? Sama dia takokno lho aku ya iki. Lah iki tak cedhaki ya Mos, jerene gak suka. Oh. Goblok anak wong dipanas lho. Tak edaki ya Mos. Gelem melu iki, tidak panas-panas weh. Mak, karene ning mo. Ya kempek uang ya. Omonganmu Tom. Ya omong iki. Lah iki enek sing enek ya Mos. Jerene aku gak mau. Masalahne paro cilik kok ngono. Kok iso? Paro. Kena pelanggaran gak ngene iki? Angger nek yang mendampingi ndak. Ya pemanu. Terus lah kok golek ngono kuwi angel. Cek ora kena kok. Lho lah tapi nek tak edaki kok jering gak suka. Apa alasane? Ada keramaian nggak suka coba berdua. Langsung berungkap. Wah parani ya. Wes sesuk tak grebeke ning ngene Mbak Suti. Wero klincing, Pra. Ora engko sesuk aku tak tuku sego ning Mbak Suti lah. Kirane tomblok engko urung tangi, tak geret sikile. Wero klincing, Pra. Sok karo. Iki mau ceritane dhek dadi baby sister belum. Mulane iki. Tubel langsung. Ket mau dhek ngomong ngono. Tubel takut tok. Itu pacaran karo Baby sister. Yo, iya to. Ngono kuwi lho sapral kuwi kok sok. Gak pengen pral. Celok-celok lo. Celok jijau. Sisa lo. Mbek. Yo ganteng padha ayu. Cepet. Tom. Tommy. Lah wingi kok iso terus ngomong ki piye ceritane? Ya aku bentan ngomong iki to. Ngene iki panune berdempetan yo nular to. Depan ini kok aku apa dulu? So, lagi cilik-cilik ya apaan iki. Maksudku kok gak enek gak iwuh apa-apa terus ngomong. Gak ngeplok aku. Lah nyapa? Ndak rusak ya itu. Bledos. Lah digo ngedit gak colak apa mau ngeplok langsung. Ora usah mbok edit, ndang apa enake ngene iki lho. Yo insur wis tak hapus tak download barang pinggir yang sapron. Di-reset ae. Video ra genah kok simpennya. Lah iya, lah kuwi mare kuwi lho, Tom. Mon-monmu nek bengi kuwi lho ngebek-ngebeki. Omonganmu, Tom. Tom. Omonganmu. Enek pakune lho, hati-hati lho. Lah kuwi WA apa? Isine kok 5 giga kuwi WA apa? Kelas kapan? Kok
ora padahal wong bar ngapus tak hapus gak anu. Anu maksudnya wis gak gelem mekan apa piye Kan. Tapi nek digo ngedit tok gak iso. Wis njaluk ngriset Tom. Tapi wengko kembali ke pengaturan pabrik. Apal sandi-sandine ora. Sandine YouTube ya apal. Dawi lo, di riset wae. Tulis Bang ya. Buta kak nuk aku seral roh. Lho tapi kan mbok tulis ya kan. Yo tak kak nuk kowe nyimpen lemari. Mending di riset wae, engko gak lemot HP-mu. Kita ngising cok. Aduh. Piye baby sister iki lho tukang ngomong kaya ngono wae lho. Anu ki ceritane Tommy mencari kesibukan belo soalnya HP-ne lemot. HP-ne lemot. Jadi neng gone Mas Dio gini. Ngawur tomblok iki. Tame mau gak? Tami. Mau gak? Tempo. Kalau baru kali ini berdua. Mas naik klip gak? Lho apa tadi apa? Nya, Lho apa? tempo kecap. Kok kepo barang nggo Nyapa apa to kok? Kowe iki kok diweni rejeki iki ditampa. Malah demoh. Aja ngono kuwi kowe. Wong kok urip anu duwe Urip wis gara-gara adalah uang. Lah tapi kan yo iso sediluk-sediluk ora uang. Kok wong kok iso kuwi ketoke baudrek cah, baudrek dhek. Mergo HP-ne lemot. Kalau bisa ngomong aku ngamuk. Wong kok iso koyo ngono wae lho kok. Gumet. Kita lihat mochi dulu bro. Nang ndi, Mbak? Wis digoleki sapral e? Gong temu bolo mochi gong temu. Iku jelas diseneni bose dok. Engko masamu. Piye no? Gak temu pral. Wes we, sapral engko dadi sasaran. Jelas engko. Ya, kita tutup dulu belum. Nanti dilanjut lagi. Ya. Nanti ikuti keseruannya Nining. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.